Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitri Anjing. Suaraku kan guys. Oke guys, kali ini aku arep ning Samsat Padangan guys. Soalnya aku apene arep iku guys maceko mobil Pak Gogot. Kan plat S dadine bayare ning Padangan guys. Dewe iku aku Mbak Lipa iku wis rono, terus kan Jumat iku tutupe jam 10. Aku gak ngerti guys, soalnya kan beda wilayah peraturannya beda guys. Nek ning Jawa Tengah iki ketok iki sampai jam 3 wis setengah 3 nek Jumat ini gak jam 2. Nek ning ndi iki Padangan iku jam 10 guys Jumat iku. Iki aku arepe budal karo Mbak Lipa meneh. Dadi aku ngenteni Mbak Lipa, wonge langgek wangi cek sibuk guys, ijek nganu bubar jomono. Ki mau aku wis sarapan, dadine aku kareng ngenteni Mbak Lipa tok terus budal mangkat rono guys. Wis guys ngenteni Mbak Lipa sik ya. Oke lanjut nih. Ki aku ngenteni Mbak Lipa wangi cek ning nganu guys, ijek ning pemantengane wangi wis regep mbah-mbah iki. Wangi cek lab kita yus hindari sik ning kene tandane coba guys. Ora jero. Apa? Siap napa? Jaminan yus dek mange wis godhog kopi. Biasanya aku gak tau godhog kopi guys, soalnya bojoku areng ngopi, gak tau ngopi. Jarang. Dene mah seneng jahe koyo ngono ku guys gitu. Pak Gogot iki wonge gak ngerokok guys. Nek biyen yo, tapi terus mendek. Iya guys, aku ki ngenteni Mbak Lipa tak kira ki jek suwi, dadak malah tentenan. Aneh. Wis. Kadang kemang wis nganu burung wis gawe pembukaan burung. Aku ki yo nganu ngenteni awakmu cah kok ora wi-wi ngomong. Iku biasane langsung moro ning omahku iki nek kenapa lha. Lah kan jerene kan urung bar. Ndi? Ndah yo. Iya imu yo kene. Menan kan. Tekok ndi? Ngarep ya. Ini Padangan. Ini wong rokok baru. Ya nek ya. Delok guys, cek mentani iki guys. Tapi dia yang coba aja mbak yo, gak kayak awak dewe. Ya emang ruangannya gini. Mesti anak aula nih barang mana loh? Aula loh mesti. Ya tapi nek Jakarta Tengah langsung no. Cek fisik cermas saya nek tinggal nyetak langsung. Gak kene gak ngenteni kayak bilang minggu no. Udah enggak. Itu ganti plat toh. Lo iki ning bakso Bang Jack ya aslinya rong buka guys. Tapi buka jam 09.00. Kok ganti Mbak Im? Lek Mbak Mimin gak kesini. Kenapa? Harus dikasih. Wes semayan dan aku loh, wes serapnya mesti semayan. Dari biasanya Agar kene sabar mana tidak mau. Karek wonge, pokoke dinteni dulu. Yo, kok emang gak terus ngomong. Ya kan enggak pernah ning gini Mas. Kalau efek ning kene kono-kono muter. Tapi aku enggak pernah ning gini. yang kono kan lagi muter kira. Iya, Padangan ini kok. Dandan. Ini ya. Ini ya. Udah mau sak menambah nih. Dari kok malah ning kono neles ya. Dan kok tambah natural.
Sebenarnya kene sih aku mau kira menit. Tapi wong sak samsat ya kuwi kok jadi kowe kabeh. Iya. Damane wis kucing kan. Wong sak samsat iki guyuncing kabeh, guys. Pak emang kate busakno. Sesine Pak kan, "Duh, peti kucing." Terus nanti anu. Kenapa ya paling awake peti kucing. Ya gak yo heran ae kenapa menawa ngono. Kok kucing ambek kucing yang peti. Ini anu penjaga samsat sampingnya TK, guys. Dia orang konten ngantean kayak mau gue nak kurang menjaga karena aku lagi makan kue ya jadi sama apa jadi kan kalau dia nganu guys mau pak tukang indang syuting syutingnya sok ke kamarnya sedih tapi kan gini sedih kan dia kan tengok iya, nanti kok gue paham ya. Terus kan gini, gue sih ngaku mau anu, adit, aku ini mau ada makan sarapan. Dan ini karena apa ada konten ngomongin, walau balik pengen ngomong aku nggak pernah ngomong, coba pengen ngomong, belajar, gitu. Karena mereka kalau konten dia apa itu kan tapi kan enak ya gitu, ngomong di konten bilkom, enak saya gak gelem. Tapi cara aku ya seneng bilkom soalnya apa ya? Mungkin tidak roh segini uang loh guys, loh di konten ngono ki sapa rating kok wonge sok bakal piano, mau jerit jadi orang ngono koyo aku lagi jadi yoga itu kan di konten ada wis jadi pemirsa tapi aku lewat dari Bagami. Sopo? Wah, kami itu juga dengan wis lu. Ya kan sampai awalnya lah. Aku sopo deh. Aku bukan siapa. Kan bisa Pramono nganuin dia. Ben, enggak apa-apa las. Kan kita kan uang gak duwe pergalian. Yang ini jadi keluyuran. Ya wes guys ya iki kok bakal dilanjut lagi soalnya iki nganu pemirsa. Enek grup masuk ning gini SD ini sih. Oke. Wah enek. Iya iki bakso. Kok gak tahu lah Mbak. Iya aku supaya gak tahu lah sayang. Ya tak ayo gak tahu ya. Mbak nih sepuh mame enak pengen yang kendal radio call ya mau kendal jadi cedek ini numpak kereta asal walah josis Mbak Lipa pengen lihat mak dombes nih ngomong loh nih itu enak lah mungkin tuh enak juga Cing makasih ya. Selamat malam. Opo dek makasih. Aku ra ketok iki lho. Welatan. Oh, melok mengganggu. Kowe nek lunga-lunga ya mbok dilap nek melok barang apa? Yo. Cara nek ora duit. Duit sapa? Duit sapa? Duit durung jeruk ya. Duit kartu. Walah, baksone josis iya lho. Sesuai ya. Sesuai guys. Jadi aku pengen nganu guys. Pengen mie ayam tapi belum matang. Dek lagi cing. Oke, skip bakso Lagi nih. ya lah rasa Anu guys, mantul. Kita es teh ini uangnya lagi lab. Es karapen. Iya cing ada aku cing malah sakit. Ini kan Mbak Lipa dolanan yang gubuk gerobokan. Aku sok bodoh yang Purwodadi. Itu just Mbak Lipa esok wis nyidam bakso. Yo no begini. Makasih sayangku Mbak Lisa. Duh, dek mang malah 150. Berarti, yo Mbak. Berarti cedak. Pokoknya
Apa? Yo, aku tak jajal guys. Ini loh guys, sing konten sing kok ketok ora iku. Ketoknya gak abdol. Nah, lo lemah mah begini-beginian guys. Mah pasangan iki wes stop. Yuk kita Juli keren gitu bu. Mas mau kemana Mbak? Ke Samsat. Aku penonton YouTube setia asli, tapi tidak tahu komen. Makasih sayangku. Bisa nggak yo? Aku tuh dengerin. Apa cing? Pinter banget ya. Aku kok Memanfaatkan situasi dan kondisi. iya lah kok. Nek gak ngono yuk gak balik pacu deh. Yuk para pemirsa. Bu emonyo mateng malah jus sesuk aku tak mateng guys. Mbak tutupnya jam berapa ya Mbak? Mau Mbak boleh. Kayak tanggane lek damai sih ya. Mbak sampai malam. Sampai malam. Jam 8. Sampai jam bengi dia sedang rene. Berarti mana kono ya? Kamu kan ikan sama ya? Nek tanah sampai jam 9 tanah. Sing anu Kambingnya enggak ada. Di mana kamu? Masih depan. Oh. Mbak Yuni Hadi